bojo. Toyet to omah. Toyet. Mas, Meneh jam 7 esuk bojoku brojo cek tak buak kanggone kakarayang Mbak Blong kono. Lho adoh. Toyet mulih aku gak mulih. Sik ta lah, Mbak Blong iki gak tutup ta rek. Yen aku kan tetaro edo-edo ngene. Sik gak mulih. Wingi ngomong karo aku, Mas. Aku iki awakku supaya pajakku growing ya apa? Duh. Wong lanang tanggung jawab. Lah kok striker, apa iku? Stinker. Skin care. Hah? Skin care. Oh, tak kei wedak. Kan biasa wedak kon. Bojoku tuku kliru merek. Merek apa? Kliwon. Dipowote cangkeme tok sing putih. Kaya banteng kecil perjuangan ya. Ayo melok nang balon tangkir. Apa? Tak golekno karet-karet aku iki lho. Lah, mara ngono bojoku njaluk ditarik wajah. Lho, anu, apa piler? Sing pada dengker sok kenceng maneh. Larang lho waris Tak gonan kenjerang Dr. Mansion. Dokter Mensen. Kon piro 17 juta. Lah iya larang. Wong lanang ngomong aku lek tanggapan Iya. tak bayar ae. Lah 17 juta. Ayu tadi. Antri, tarik wadah deret. Tak delok waduh cangkeme ku mendhukuren. Ya Kok apa? cangkeme ku mendhukuren nari ambek apa? Jombo kekenceng kenari boleh nukono kanopi aku. Walah, Bojoku kaya musala iki kan. masyaallah. Mbok gak tau beli. Maca yo ngono. Moco Ngaji. ngaji kiroat. Iya, kiraat hebat, ngajine hebat, sholawate hebat. Kok imam keluarga pimpinane tanggung jawab. Ya iya. Wong aku turu diwacakno Yasin kok. Adalah Aku lho wong nyembut-nyembut budak ora bojoku. Siapa gak ngono apa-apa. Lah anakku tak kongkon sing gelek ngrungokno pengajian. anakmu supaya dadi anak soleh solihah. Oleh pituang. Oleh bidaya. Ya kok bareng ngrungokno pengajian terus. Lah kok gawe jilbab. Loh, ya muslimah loh, menutupi aurat supaya tetap suci. Ini. Kon gawe jilbab diwuri sapa? Kurang ajar. Keluargamu gak ana sing gawe jilbab. Coplok. Itu ya apa sih wae jilbab kok mbok sing. Gak tak oleh keluargaku gak ana sing jilbab. Hei, iku ngono aurat, Par. Anakku lanang kok. Jilbaban anggitmu kan gendeng aku. Ini wani ngomong dhisik wani anakmu lanang. Masih sing rombongan iku ya jaler kabeh. Baru aku rabi ben tak ngomong. Tawar ngopo, Mak? Kok nek rabi yo, Nak? Golek wong sing alisi ketel, Nak. Tegese Antepan ambek wong lanang. iku mati. Abot ambek wong lanang. Nek alise ketel abot ambek wong lanang. Loro, golek tangane sing akeh wulune, Nak. Tegese nek artine Tapak tangan. pinter masak. Tore sak tore dadi ngene. Aja kon rabi yo, Nak, nek sikile akeh wulune. Gak iso lho, gak iso akeh sikil akeh wulune iku. Banji, Nak. Gak oleh ngrabi banji. Gak kok apal ambek ciri-cirine banji lho. Wis tau kelakon. Ngono, kok iso wis tau kelakon. Mungkin penontonnya ana begini aku wis pirang tahun gak rene. Pirang tahun ana 10 tahun. Ono nek 14 tahun ben. Mari ki ben tahun rene. Mari ngene rene maneh dagelane karya budaya ganteng-ganteng. Oh, ganteng-ganteng. Cak tawar yang ganteng kok. Sopo ngomong? Bae Kowe gak ngomong agak-agak aku iki nganggur, kok dijak-dijak lapo ngono. nganggo. Iya, iya, Ya menyanyi. menyanyi. Mangkane konco siji ono lagu Iwan Fals. Oh, waduh Iwan Fals. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewati rintang untuk aku anakmu. Iya. Ibuku sayang masih tetap berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara trikomu berdemene. Ibu. Kok tutuk kuwi? Kok iso tonton kamu berdemene iku lho. Makane adik-adikku kabeh ojo sampai wani karo wong tuwa. Walat. Walat. Temen mandi ucape wong tuwa. Ridho kok iku ridho walidain. Ojo temen sik ya. Mandi temen ucape wong tuwa. Aku nyambut gawe mbak kae. Mak, apa wae? Aku tak nyambut gawe yo, Mak yo. Yo nak nyambut gawe nang Kalimantan. Nak. Lalu pangestu. Iya nak muga-muga kono gak ana apa-apa ya nak. Mungkin nak mulih yo gak ada apa-apa belas aku.
Lah kok iso dungane makmu lho apik. Ayo kemandiin juangane Lah mak. apa-apa. Kok kono kan. Para pesen aku wasiat. War napa mak? Mak besok nek mati ya nek. Kuburan cedek lawan kuburan. Lah kok iso njaluk dikubur cedek lawan kuburan? Nek ana kobongan mak cepet melayu nak. Hei, kok iku gendeng ah. Mbok makku ya ngono. Ono mayat dikobongan iku lho. Ha iya, kon kepengin nyambut gawe. Kok sithik menyanyi sing banter. Dulu temen ta, Mas. Iya, mesti nyambut gawe. Menyanyi sing enak sing Sing banter kaya aku ya. Oh, Lho, aku asale nyambut gawe kok ngono, menyanyi kok banterno. Ate ijazah. Kakek gak penting ijazah yo ono ijazah palsu ngono ya. Nyanyi kok kene to. Iya kok kon diterima iso gajimu gede. Temen ah. Lho wis ta nek gak engko bayar aku pek. Wis Menyanyi tok. tapi wis entek. Lah, kok tek kodong saya. Menyanyi. Menyanyi tok oleh bayar. Bayaran cek banget buat terus. Ya, ngono Oke. ya ngono ya. Siap. Ya. Ini iki lho enak ya mbek senior iki. Kapan mana nyambut gawe? 1 2 3 4. Pak Suwono, kok sok kemana? Pak Suwono karo sapa? Bu Suwono. Pak Suwono karo Bu Suwono. Oh iku Pak Suwono yang gawe jilbab iku. Lah kok Pak Suwono gawe jilbab iku? Pak Suwono hebat. Koncoku iki. Lho kok sok kanca kenal ke cilik ta? Lho sik. Apa golek apa? Aku mang dicek Pak Suwono. Kayak yo apa amplop, Pak? Lho, wong dicek irung kresekan. Iya. Sak kresek. Isi apa sak kresek? Iku mang jeruk. Jeruk. Iya. Aku dicek Pak Suwono mbek Bu Suwono. Lho tak tawar iki Cak, dicek irung kresek aku. Lulu jeruk yo, Mas. Apa blimbing wulu iku? Waduh ngono. Ayo. Iki mang ngomongi engko tak tawar mulih sangono Bu. Lulu ditambahi, Brat. Apa sangone apa? Sangoni dhuwit lho. Aja mulih saiki menit jam 8 wae utawa jam 9. Ngenteni ngitung to, Mbak. Bongkar terop. Ono dagelan kayak blembeng mulu kate dibumbu rujak war kon war. Nyanyi sing semangat ya. 1 2 3 4. Anana paceye apa tidena apa Nyanyi apa? Apa sih? Ya apa lagu apa sih yo? Pokoknya Apa itu yang viral iku lho? Dendo deno santri lulusan pekon. Pondok. Ini tuh. Kadang nolak dolok, kadang bodoh nyolong kantong. Ya wis. Kok tak enteni nggo ngarepe satpam ya. Apa? Aku kan jadi keamanan kok. Pasti aku keterima kan nyanyi. Jelas keterima nyanyi bulan terus suaramu ya. Oke. Ya. Aku genduk. awas sikile gantian. Sikil sisian wowo ae. Ayo buka mana? Genduk deno santri lulusan pondok isi parawan durung tau ketemu tak belangi sarungan gawe songko assalamualaikum lakokno apa tim loro tak belani santri orang ngerokok pajak santri ben koyo kang pondok landi lalang suwengku lali nyoplok cari bapak aku koyo santri peko ganjo deno
perusahaan ini bukannya pabrik. Oh, bengak-bengok kayak wong genden. Iki lho sapa? Di dalam itu banyak orang-orang kerja. Ya. Saya kerja. Itu ganggu orang kerja. Iya. Itu lagu apa itu tadi? Gendo Deno santri lulusan pondok. Laki-laki itu awas ya. Nggak boleh nyanyi lagi ya. Nggak boleh ya. Ini perusahaan ini. Ini perusahaan. Ini perusahaan. Gendo Deno santri lulusan pondok. Ide perawan durung tau penemu. Kurang ajar betul kamu ya. Ini pabrik nggak boleh. Itu suara-suara keras. Itu bikin orang-orang kerja itu terganggu. Bekerja. Ayah. Ya lah sholat. Pakaian hanya. Nah ini Pigi. Iya. Hanya. Coba sih rek tawar mang rek. Aku nyanyi buanter. Paling ki kaitane paling ini ki rek. Mau bayaran gede masalah. Jenenge wong nyambut gawe ya ampun. Bener iki paling kaitane paling ngene kok bayaran gede iki jelas e. Oh, iku mah berarti sing duwe pabrik kok jeragane. Wah, jelas ketrimo iki. Wis jelas ketrimo. Masalah suaraku nyenyenan. Hei, Put. Lah kok raimu mote kabeh kena apa niku? Raimu dhewe. Lah iku Biasa generasi Z. Bekerja, Bro. Kerja. kerja sampai raimu mote kabeh ngono iku. Loh, ya apa sih wong kene aku bagian produksi ya, Rek. Kok ndak ono bumburi lah kabeh roti. Iya. Kepala produksi aku saiki. Kono. Lho. Biasa campur apa? Kau niku kepala produksi kan? Lah iya, Rek. Nah, urus sak wulan iki bayar aku tok lho 8 juta gak cukup. Lah bonus tak bonus entok. Melo-melo Lah, kon sanggup tanya nyambut gawe kaya sanggup. temen ah. Tapi gak duwe ijazah kowe. Eh, Gak duwe ijazah kowe. ijazah gak patek penting. Gak duwe ijazah. Era-era digital, sing penting ki cepet. Yang penting cepet. Iya, semua harus cepet kayak komputer, laptop, HP kabeh cepet. Yo. Tak tes kon nek iso wis gak ada ijazah. Temen lho ya. Iya. Presiden Republik Indonesia kalah kesuwen. Cek ngono lho. Ya. Gubernur Jawa Timur kalah kesuwen. Ngomong kok kapan? 786 dapat kesuwen. Cek ngono, Put. Yo. 844 ditambah 300 kesuwen. Lah ngomongku kapan kok terotong ae. Lah kon ngomongku kapan kok terotong ae. Kesuwen kan niku. Masih kon yo gak iso. Cari sapa? Kowe temen lho ya. Lho wong kepala produk. Presiden Indonesia sapa? Prabowo Subianto. Kopi Pak Ida Parawansa. 6 tambah 5. 8 lekor. 7 tambah 8. 378. 5 tambah 5. 46. Wapur. Yang penting kan cepet, Bud. Urusan salah kabeh. Urusan bener iku nomor mburi, Bud. Kan temen tanya nyambut, kepengin nyambut gawe. Nyambut gawe lho. Iki jeraganku iki, Bud. Nganggur ya. Senengane kewan-kewanan, Bud. Ingon-ingonane akeh. Ya. Ya blek kok wis pokoke manuk-manukan akeh. Seneng kewan. Kon paham ah masalah kewan-kewanan ya, Bud. Paham. Temenan. Paham kewan kok sebulanku. Jadi saiki kon tak takoni, Yo. kewan opo sing senengane metu bengi? Kewan senengane metu bengi lawa. Alah, wis umum. Loh, Wis umum. Arek tek karo Burung hantu. alah burung hantu wis dicekel karo pemburu hantu. Wis umum. Jerapah. Oh, jerapah tambah karo ngawur ae. Lah terus apa? Kupu-kupu malam. Kupu-kupu malam. Kupu-kupu malam ya. Arek, Yo. kewan opo sing salah kostum? Kewan sing salah kostum. Ono kewan sing salah kostume. Singa. Alah singo gondolmu ngono ah. Macan. Macan kateng rakot Oh, gajah. Gajah kok gajah iku lho. Lah apa lho? Serigala berbulu domba.
Kono. Oh, kok di terakhir kok dari kepala produksi katanya. Yo. Belum. Kewan apa cilik kemringet? Tumo. Oh, tumo kemringet. Pencet. Alah, pencet dudulmu kewan kok pencet. Oh, salah. Salah. Anu, kura-kura. Kalau kura kok kemringet kok jero banyu. Wah, wang lo pertanyaan salah kapan bener tuh. Wawasanmu ku lho kurang lho. Kewan cilik kemringet. Kewan cilik kemringet. Cacing jam 12 awan mlaku nguperi lapangan. Kemringet iku cacinge. Iya ya. Iya. Kemringet ya. Ayo. Iya. Kok goblok aku ya. Goblok. Aja dipikir nemen-nemen. Iya. Terus siapa iki? Iku mang mek gawe tambahan tes-tesan. Sing penting kon kudu iso nyanyi, suaramu buanter. Pokoke gendetno wis. Nyanyi sing banter. Iya, mergo jerakan yo seneng seni. Alah nek ngono ya kecil lo. Temen lho yo. Yo. Nyanyi wis los banter kok kon langsung oleh bayaran. Bayaran ya. Langsung bayaran. Wah, aku lho put sampe kok ngene lho. Gandeng nyambut gawe nyanyi tok bayar. Oke. Wah, enak rek. Enak wis aku lho sampe ngene lho put tiketmu ndak pangkat tau gak gelem. Nyanyi iki. Iya. Yo. Kene ae nyanyi kok kene. Aku tak milih arek-arek mangrek mesine gurung tak pateni. Aku nyanyi tok. Ah? Iya. Yo, temen lo yo. Sing enak sing banter. Yo. Soale kok gublek jerakane. Yo. Sing banter sing kok. Nyanyi sing banter cek krungu ya. Yo. Sing semangat. Nyocok ae. Apa nyanyiku? Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek duit sing halal. Waton cukup kanggo kebutuhan. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Tarewani duit kantongan. Waton cukup kebutuhan. Ya, Pak. Gue Pak. Ayah, kamu tidak tahu itu di dalam ada orang-orang kerja. Orang kerja. Itu bising itu mendengarkan itu suaramu itu. Oh, iya. Tidak boleh, tidak boleh. Enggak boleh ya? Tidak boleh. Hmm. Awas. Ya. Ya, oh, bisa deh. Aku iki tuh. Ya. Ini nggak punya telinga ya? Duwe rek telinga kan duwe apa sampean niku? Lah iki apa? Saya bicara itu ingetin kamu. Kenapa kamu terus itu nyanyi suaranya gembret-gembret itu? Tidak boleh. Tidak boleh, itu banyak orang-orang kerja. Mengganggu ya. Kira-kira yang ngono. Oh, ya. Cina kok basane Jawa ya weh. Ya kadang-kadang Cina, kadang-kadang gendeng. Ajane stopek. Ya. Bisa. Ya apa sih rek? Mang jare polo dikon nyanyi sing banter. Mari nyanyi banter di sawah tepung. Ya, Pak. Ya, enggak nyanyi. Hati-hati rek. Aku ya tuwek ya melo ae diangkat tuh. Anjane karek iku tok rek karek budaya. Kok nyanyi dari sawah tepung. Wah, ya oh, rek polo mangake ibu akurat balas. Api kakekmu kuno ah. Ora koyo ngene api. Kenapa kalau bapaknya ngene iku? Aku ki kaget. Kaget ah. Mariane kaya ngono kok dadi ngono kok. Biasa, nyambut gawe. Nyambut gawe. Iya, Rek. Awak dhewe iki pekerja keras ya gawe bondo rabi ya. Kok nyambut gawe kok ngene dapurane. Lho, kon niku ya apa? Manajer. Awakmu dadi manajer.
manajer pabrik tepung buri iku. Sopo manajere? Aku kon ya opo sul. Aku jangan korek. Kon nganggur ah? Ya nganggur iki nyambut gawe. Ya iya sih. Ijazahmu apa? Aku gak duwe ijazah. Wah, yo, tapi gak apa-apa. Gak penting ijazah. Gak apa-apa. Sing penting kuat. Sing penting kuat. Kuat. Kuat apa ae? Mlayu 100 meter kuat apa? Kakekmu mate. Tak kuat. Aku nek kuat liyane kanggo koyo contohnya kok kuat isin. Ya, Ngono ku isin-isini. isin-isin. Aku kuat. Wes yang penting nyambut gawe. Ini nyambut gawe. Syaratnya? Wis gak syarat. Sing penting kon iku nyanyi nang kene ya. Ya. Sing bau banter. Buanter. Buanter. Kok ana wong loro langsung kon bayaran. Alah. Bayaran Dek. Kecil. Iya. Atasane mau nyanyi ae. Lah iya. Anggen aku iso ta? Lho, ya opo kon iso tak gak? Iso. Kon nyanyi lho, sul. Iya. Yo, ya. Wis pokoke kon kene ae kok nyanyi sing bau banter. Mesti keterima. Mesti keterima. Alhamdulillah. Mandore mlebu gawa bayaran. Oh ngono ya. Langsung Mandor mlebu nggawa bayaran. bayaran Dek. Aku dibayari. Mm-mm. Oke. Siap yo. Ngono ae kok. Ya wis kan ini banter aku tak ngontrol arek-arek yo. Ya, nyanyi saiki ya. Yo meneh ben gak apa-apa yo. Yo saiki. Kon kok ngamuan ngono sih. Wah. Ten lo kene, nyanyi sing banter. Oke. Yo. Ngono ae kok. Nyanyi deh. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku kira pensil, ku senggol-senggol, gak taunya pensil. Waktuku nongol aku nggak tahu yang pensil. Ku senggol-senggol, ku kira botol, gak taunya kunci. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku senggol-senggol. Ya apa tulisannya aja dah. Ketuk. Ketuk. Apa tuh bagus? Kurang ajar, betul kamu. Ini pabrik ini nggak boleh suara keras-keras. Itu kabur-kabur salah. Kabur ah. Waktuku kecil. Ada. Oh, nggak boleh nyanyi keras-keras. Gak boleh ah. Gak boleh nyanyi keras-keras. Loh. Loh ya apa sih? Loh apa? Gila pertanyaan ini. Caranya keterima oleh pabrik roti. Ayak lah sekolah. Urusan Arek iki tawar iku kerja nggo pabrik sampe tak gak. Kalau salah itu kita. Loh, tawar ayak, tawar. Ayah, dulu jadi wakil dulu. Cucu ayah. Tawar. Tawar jadi ayah. Aduh ya oprek. Ayah salah, ayah. Arek sakmene iku lho ireng. Rambutnya gondol sakmene arene. Oh, biar kerja di sini biar. Lah saiki. Kali mau lagi Waduh. Kon ya apa kon iku sul? Ya kon lo. Kon sing iki ya. Iki aku ambek polo mau wae. Kok gak kon ijen wong aku yo ngene lho rek. Kale bunga-bunga. Nek delok mlakune koyo Cina temenan yo. Gak pernah kayak Cino. Koyo apa lho ya? Samurat. Ya wis ayak mlebu. Ayah. Lho, mlakune lho apik. Lho. Iku gawe batu piro lho. Iku mau Jogging sih. Patene apa entek? Diwaca sowan nang. Ya apa lo kon iki yo. Wah, aku tawarin kurang ajar ya. Kaitane ngomong kok kiai, iki dalil Aku iki. pun direti tawar. Tawar. Ajar tawar iku. Meneh-meneh nek kepethuk tawarene diapakno yo. Kene ae, tapi mari kok oleh penggawean maneh. Wah kon. Dan aku pun nyambut gawe, asline aku pun nyambut gawe. Cuma kan iku mang tawar iku menjanjikan bayaran sing luwih gede. Aku yo katut lho rek, wong tawar pengalaman lho. Tapi gak akurat belas. Jelas gak masalah. Durung jelas sih gak kanca ngono iku. Yo. Makanya aku ini jadi korban iki ya. Kepodo, aku yo iya, tapi
Tapi gak apa-apa lah, kok aku duwe jeragan maneh kok yo an. Wonten iso kaya Kok joget. tak tawakno jeragan ku bae butuh pembantu. Temen aku. Iya yo, Positif lho iki. positif. Sampe bojoke lho. Wis tak lah pokok nek kepethuk tawar ae kepethuk nggo aku kabar ngono lho rek. Ya, Wong-wong di model koyo ngene iki lho. foto kok ngene wae. Apa iki? Iso kaya roti. Heh? Dipupuri kaya roti apa ngene kok? Apa? Roti bolu. Roti bolo tok-tok kene tok-tok. Kon mlebu sik aku tambah iki nggo kene. Hah? Kon mlebu sik ae. Yo, iki ambek aku padha gantenge. Yo, wong elek mlebu ae. Ini lho, Bud. Carane wong golek penggawean. Kene iki wis temen niat-niat kepingin golek penggawean. Dadi wong lanang iku ajine nggo penggawean. Penggawean. Ora gak ono penggawean tambah kan duwe aji. Tadi niku wong lanang sing disalahno. Bang, wong lanang nyambut gawe itu sampai bengi kadang wong wedok wis